Gunta kaki mati nganjuk. Apa yang pindu ini respantus nambah nih rosa kangenku. Karuk bawah pundeng langsana kadangku yang ketawa ngingkene. Iya. Dini sing kaping telungin derek ngestreni. Oleh bapak marangin kagungan perlu. Bapak lan ibu marangin dingin gelar kemasre. Wujudnya pahargi anakku. Miwoh lak ngorjo kangus polo korong monduk. Iya maho. Kepok banget tanggung jawabe bapak lan ibu marangin. Oleh dadi wong tuwa, mari tuwa do marang anak yo mak.